Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki turan sahur mau sego ijo akeh lho arti gua ya maneh-maneh dipakani pitik-pitik wis mangan gabah karo meme. Lah timbang bingung gawe panganan lah iki tak carupi ae karo Royco banjur ngono terus dianyet-anyet di halus ning ngene iki ya lur, terus dipindah nyang wadah ditambahi tepung terigu karo tepung maizena. Lah nek wis cemarup artine wis karo wis ora kelet niku langsung wae dibentuk bunder pipih kaya ngene iki ya lur. Nek duwe stik es krim iso dikek ning nggon stik es krim kok bocah-bocah lak padha seneng. Iki saking ora nek stik es krim wis ngene tak gawe ngene wong mau ya ora niat gawe kaya ngene iki mung ndelok sego kok jek ora akeh malah dadi tak gawe panganan ngene iki. Lah lakukan secara bertahap sampai entek adonane ya lur. Lanjut nek wis rampung tok ning bentuk dianyet-anyet ngene iki langsung dikei tepung roti. Lah tepunge roti gen ngasek rodok kandel ya lur. Tidak menunggu lama-lama langsung wae digoreng apine kecil wae ya lur. Lah nek wis berwarna kuning keemasan diangkat. Lah iki bocah ngene iki biasane seneng lur apa meneh nek dibentuk kayak ning stik es krim. Noke nek bocah kuwi nek bocah jenengan nggih kirang lah wis mateng niki makeme nganggo saos sambel. Lah nggih selamat mencoba lur, see you.